Iki iki eno hati-hati. Soale napa? Duwe sampean. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan dunya. Lah nek sing gampang-gampang haram iku kan ora duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustaz freelance. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo bapak tamu undangan kasuwun lenggah wonten ing panggung. Monggo Pak Newu, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Ketua DPR, Pak Haris Sugiyata. Pak Lurah monggo. Pak Lurah Banyurejo, Pak Lurah Lumbungrejo, Margorejo, Sumberjo. Ndi? Pak Ketua PCNU, Pak Sekretaris, lajeng Pak Surya. Nah, moga Pak Lurah. Mbah ada. Ketua Tanfid boleh, Ketua Tanfid Sumberjo, monggo. Nuwun sumangga Gus Muafiq sak cekapipun kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah, tanfidiyah, sedaya banom kang kalo hormati pangarsanipun Bapak Bupati kang Ibu Bupati ingkang dipun wakili kalian Bapak Sekda Pak Ardo
dan setiap jajaran pemerintah Kabupaten Sleman, kang kalau hormati saking TNI Polri dan BUPRD, BUMD, lagi ini itu di PD Sleman, maksudnya tak kira BUMD. Ketua MBC pun dilantik memang. Alhamdulillah semoga-moga manuk gladek cucu ya abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu e biru bar dilantik terus turu. Nengge ale NU nu abot. Abot bab nopo? Beto menungso selamat nih NU. Tujuan utama ini pun ditekakan lah dari ulama niku supaya menungso niku lewat teng dunia tekan akhirat niku selamat. Winti dari kemarin niku. Jadi menungso niku yang akhirat lewat dunia terus teng dunia tekan akhirat nali niku selamat. Ini niku tak. Jadi tujuan utama niku nameng niku buat nenten liane. Mulane di mulane pun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Lah sinten ulamane niku? Al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Lah kit riyin kit zaman Nabi Adam tuh zaman Nabi Muhammad. Ingkang nami nabi niku nameng tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Nameng niku mula sangune niku nggih syahadat. Oh, pun syahadat sedaya to. Syahadat salat niku sangune. Ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik, mboten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Puasa. Pun puasa wingi. Zakat. Nggih zakat. Haji ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Lano, niku sangune. Lha mulo kiai niku tuku dimawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapakne diundangno kiai dingapati dimito. Mitoni mangke nek lair disyahadatne malih namine ati hakikah. Nek rabi disyahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus nek salat ya mendino maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Jadi mlano salat. Nggih salat kecilik diulangi iso. Salat ketepeki diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang iso salat. Diundang sedina ping 5. Ya wonten sing rada cepet ling undang, ana sing rada mundur, ngoten niku tak. Ana sing ngantes pujian, robana ya robana. Mboten dugi-dugi sing ngundang wis kekeselen ya tombo ati. Kulimo sak wernane. Nggih ta. Mun wis kepegelen ling undang ya diuruki anjang-anjang nek sing ngoten niku. Lha kita ngoten niku ta. Mulane kiai niku ya tugase ming niku nunggu langgar, nunggu masjid, ngimami. Nek sing diimami nom-nom ya macane rada dawa. Nek sing diimami tuwa ya macane rada pendek. Ana sing Allah, akbar. Ana sing ngono, ana sing ana sing ngono. Lha iki lek terus mbah baru rene iki ngimami lah. Patuke luwe kata timbang sing diwaca. Yaelah iki ayi nunggoni langgar nunggoni Mas. Masjid. Yaelah NU niku ya urusane meng langgar karo Mas. Masjid. Kaya napa? Supaya manungsa niku selamat kenal salat. Terus zakat. Zakat iki wis ngaten niku diulangi mulo Nahdlatul Ulama duwe lazis. Ya, lembaga amil zakat, infak dan so. Tak kau NU, monggo jenengan zakat mal, apa? Wah, nasi guru pun jurus ini.
poso. Ya diulang poso, kiai mesti buka sahur. Wong pancen itu gase niku ben wong padha poso, diguga sahur nganggo tok tek ngaten niku. Sahur ora sahur sak karepmu. Jadi kiai ini baru langgar ini, gue isinya pengguka, sholat, guka, poso, enggak terus begitu tangi kiai ini kondo jauh kakean melek, soalnya wong Jawa dulu nek poso mboten khusuk, soalnya medal ke ngomah ini gue baru banyu, baru jambu, baru lem, nek wong Arab dulu nek poso khusuk, wong medal ke ngomah mboten baru nopo-nopo, wong baru padang pa. Pasir, lantang mriki medal ngomah weru jajan, weru pelem, weru sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusuk turu wae. Lah. Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu, naumusa imin aiba. Lah to nakire wong mriki niku nek poso kok lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah raen neng timbangane raen neng digugah bentangi tukok nomor mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme beluwek niku selamat. Gua akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jojo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lah ya mesti ngerti kok asli ning ngoten Pak Polisi dadi mboten nenten kok mercon niku hubungane karo teroris ora mboten. Ya ben santrine iki tangi dador-dador ngono wae. Cuman begitu dor ngono jare kiyaine mercon kok ora banter. Warung digedhekno lah iki banter tenan. Ngono lah. Lah ngene iki wis ngoten niku. Poso gitu terus dijak tuku kolek cek seneng cak cilik-cilik cak padusan. Es halal bi halal. Ini mesti kita penggawean ni ya. Macam ni limo ni kudu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya haji. Kau nak rati duit nabung. Mbok kiai ni kudu lapangan jembar. Ya tetap santri ni tidak lumo neng Mekah. Cuman biar ni kau haji ni kau tentang Mekah, tentang Gunung Merapi. Nggih zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turku. Lah ana wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi sebab napa? Kuwatir nek biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet dase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digawa nang Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu Ka'bah watu. Beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik nimbangane ribet tak derengi imane kuat niku dak. Nek ibadah mriki nganti banyu njlumprit temanggung nek mriko banyu zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri teng Mekah naminipun Idul Kurban timbangane ku ribet ngulangi wong sing urung paham. Ayo sholat Jumat neng masjid Syekh Jumadil Kubro ping 40 aja pedot. Mula akhirnya terus wong niku lunga haji maknane sholat Jumat ping 40 Jumat mboten pedot mboten kok lunga haji lho mboten teng ganjarane padha haji lho mboten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Kondi di putra Raden Rohmat Sunan Ampel di murid Datuk Ribandang pindah mriku pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng niku ilmiah. Nah, nanti niku tane pegawe niki arep Kiai Labib baik. Kiai Suhati sinten mawon Kiai Suhati gak sami mawon. Itu gase namen niku. Nggih. Apa kita? Lho ya ake. Nggih iki terus. Nggih.
akeh jong. Lah iki gak ngompol aku. Ini. Terus ya. Bon, dadi gitu. Dadi nang kiai ning kandang iki sampe benerno. Wong ngaji iki lho sampe ini lho soalan niku. Sholat ya mau cokur Quran. Lu mau haji dungone ya basa Arab. Niat nopo mawon ngangge basa Arab mulur kecilik diulang ning TP. TP iki mulur sampe nek di anak cilik lebono TP iki supaya nopo? Sahadat ya basa Arab, sholat ya basa Arab, poso niate ya basa Arab, haji engko ya ning Arab. Dimulana. Mulane ana terus wong ngarani NU anti Arab lucu. Lucu wong kiai sak mene iki ya kepengin rapi karo wong Arab. Dadi lha aja lha ngene kathah. Dadi lha. Pun. Dadi sampeyan aja kaget. Dadi mau 1000 abad. Mau 2000 abad berikutnya. NU itu enggak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampean arep tekane profesor tekan nopo tetep Allahu Akbar. Imame ya tetep Allahu Akbar. Nek imame wong tempel ya isih ngono. Alhamdulillah rabbil alamin isih enek ngene iki. Wis niku wis pokoke mulakno mbok sampe kapan mawon. Jenenge langgar, jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking ya. Ya. Mulane ngono ya. Ngurusi niku. Nah wong niku nek pengen selamat niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen selamat. Arep polisi ya pengen selamat. Arab politisi ya pengen selamat, Arab sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja. Sebab kabeh manusia niku duwe hukum mati, wangsul datang Gusti Allah. Lha mlane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1 NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas ya sapa ae nek tekane nguri ya ning Bu. Buri boten enten kok sembayang terus kayak ikut tangan uji jatai sekda kamu ibuat benar ini. Uji jatai polisi ibuat. Pun aku kapan ibu aku pengen rono. Jadi gila. Hati sampai nojo kaget. Nek kepengen tetep NU. Yo langgar aja ditinggal. Masjid aja ditinggal. Ditinggal ini kan. Ninggal langgar, ninggal masjid itu setelah apa sampean. Jadi mulanya ya mungkin bentuknya mawon salin. Pertama bentuk cagak apat ono lantai ini. Suwe-suwe ono keramike, suwe-suwe ono AC ini. Ono sing bentuknya kotak, ono sing bentuknya lincip, ono sing bentuknya pokoknya ini. Sebab mana itu adalah jalan selamat. Bangsul datang ngarsanipun Allah. Tadi cukup dikira terus, wah NU kuno. Isi sembahyang, isi sembahyang kok kuno malahan. Di sini aku udah bakal ditinggal. Kula wingi teng Jepang niku ora ono teng jero sepur niku kaya sembayang ya sembayang ya mengene tak Allah kadung-mantuk-mantuk ngene tak. Jare sing sebelah kula ndelok iki lha apa ngantuk kok tangi meneh ngantuk tangi meneh. Nggih men. Wong niku jeneng kewajibane. Masih tengah rapat te kaya sembayang ya sembayang. Kula teng sawah macul ngoten niku nih. Maya sembahyang, ya sembahyang. Mungkin maya Ramadan ini ya poso, ya poso. Masih mencret-mencret ya po. Ya poso. Ono dong niku dong dalan yang selamat nih meng niku. Nek wingi kepengen mokel nggih mboten napa-napa disauri. Sisuk sak durunge po. Sauri sing ngoten niku. Sama arep poso model sing penting ramangan ora ngombe ora demok bojo ya ora apa-apa. Ku ya poso. Ono sing sampe atine dijogo ya poso. Ya wis pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa.
sementing ora mbok ombe, lamun ora kuat kemu ya ora apa-apa. Lha sementing mboten mlebu sak wingkinge kintil-kintil niki lho. Lepas hinggit kan, batasnya lambe ini ku naik mangap kan ini kintil-kintil ini ku. Nah saya main kemu es, bak es apa, es blewa. Ibutin apa-apa, sepenting aja mau busak muri ini. Lalu lana tiang poso ini ku sikatan, oh. Oleh, sepenting orang mau busak muri ini kintil-kintil ini ku. Sampai ini kepingin ngerokok, ya orang apa-apa. Sepenting orang mau busak muri ini kintil-kintil ini ku, ini iso. Ya dipasang lawang, dikerek ini. Ini mah dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo apa ora urusan sing nompo urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene wae sembayang wis teko dilakoni sembayang. Allahu akbar. Ngono nek imame Allahu akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu akbar nek gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh mangun aja kok ora katrimo jare sapa sing nompo ra kowe kok. Islam ini udah ribet. Allah oke tadi bono sing riyoyo Jumat ya saya pengen riyoyo Jumat ya melu wong ono sing nanggung ya kok sing nanggung wong Muhammad iya dia ini nempel buntur kok ya bareng-bareng kurang sedina kali mungkin mungkin kurang sedina mesti ono diskone ono bang. Lah, nek sing NU ya ora dawa, dadi wis mangkel kok nggo kuwi buku aku durungi piye ngene. Wis pokoke dilakoni dadi bate dilakoni. Saben salat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene to. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Ya langsung tayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Lah, ora usah dadak ngenteni muadeg kowe ra dijaji to. Mulanya satu ketika NU itu dendamel pengajian bab sholat ini model gedenya ternyata soalnya mesti ini ya ke atas yang buatan patek tertib sembahyangnya masuk ini ke atas mana sih ngompolan NU harus punya petugas program itu oh juga menyongsong satu abad itu yang dipikir ke tentang astronot enggak sih, kalau ini harus bisa sembahyang enggak betul. Lho, lu gak nanduk Pak Imam. Ojo kok sing dipikirke begitu menyongsong satu abad kita itu ben pidatone Gus Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gus Yahya mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batalno. Ini aku penting ya orang NU ini bu ya? Dulu gak nanti jadi ini aku babone Islam ini aku diku soalnya Kanjeng Nabi ini aku diganggu kalau mau lewat mahual Islam ya mama mahual iman mahual Islam begitu takutnya mahual iman antum minabilah iman yang Gusti Allah lu ini kabe iman tapi kadang butuh dijelas no. Saya soalnya pengajian rukun iman duke, ya lo, itu antum nabi lah iman nang Gusti Allah itu piye, wa malaikatihi ki piye, sama nih sapal kape malaikat, dereng lo ini piye, ditanggung jawab ke pengurus NU, lagi, mungkin karena rapal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan dia repot, gitu. Kendali, waktu tu bihilan kitab-kitabnya Gusti Allah, lama Quran cok, mau Taurat, ono Zabur, ono Injil, warosulihilan utusannya Gusti Allah, ni ku selangkong bu, pun apel kape, dereng lagi dia, itu kasih ano, atau dur, atau kata menyongsong abad kedua itu langsung. Mari kita bangun rumah sakit. Wis sing bangun rumah sakit Ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampean melu-melu Ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit, sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Lho ya.
Lah dene engko nek wong Muhammadiyah kena sihir, golek iki Kyai NU disuwuk. Ana nggone dhewe-dhewe lapo ta? Ben-ben pot ben imbang wong Islam iku. Wong Muhammadiyah pas gawe rumah sakit enake koyo ngono nang PKU arek turu tokno asine. Lho kapan awak dhewe diladeni wong Muhammadiyah? Ayo. Nek pas loro lho. Niku ngoten niku mawon apa kita ribut. Lah. Nah ngene rukun iman rusli selama iso wae. Ku diapalno hum adamun idrisun nuhun uduma soleh wa ibrahim kulun muttaba'i apa lutun wa ismail is haqu kadza yaqub yusuf wa ayyub kadza sing tuwa-tuwa iki penting. Kocok sing nom-nom diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi. Lah iku lan sing tuwa-tuwa ora ono sing ngulang. Sing selawatan sing nom-nom karo jengking nggo cak gendiro ngene. Nek sing ngulang tuwa-tuwa lah iki diulangi. Nggih. Mula ora wis lawe iku sapa wae. Lutun wa Ismailu isaku kaza Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kaza Syu'aibu Haruna wa Musa wal Yasa'dul Kifli Tawudu Sulaiman Uttaba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Boha Khotimun Da'wa. Yang lapal itu bisa tiba simbah itu. Hari buku tuwana sinaw. Ini ku pokok. Ini wal yaumil akhir lantino kia kiamat. Nanti kan gani wong-wong niki. Soalnya saat niki ini wong wong senengane medeni kia kiamat. Titi-titi awas kiamat sudah datang. Lah ibu-ibu itu wedi kadang niku nggih. Awas kiamat dajjal sudah lahir. Lahir ning ndi kok ora nggih. Wong iki bendino awas tanggal 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi. Karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat, wedi kabeh wong NU. Akhire kebune didol, omahe didol, pasrahno panitia hari kiamat. Lah tak tekan setu dereng sido. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halah wong kiamat bareng-bareng kok mbok bakas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibakas. Itu penting. Lah wabil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala pesten apik pesten elek niku nggih king Gusti Allah niku landasan liyane saged nyusul. Lama wal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah syahadat wa tuqimu sholatan jumenengaken salat diajari ana salat hajut ana salat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo sholat fardune urung paham alhamdulillah ngirobil ngiyo repot. Lu kula tasih pentu ni alhamdulillah ngirobil ni kula cek roh wong Sleman pamit sholat tenggen kula ni tak roh alhamdulillah ngirobil. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya penting lah ni, alat zakat, poso, batasi tanggal sampiro, nulusin badan kadang tu penting. Lalu kucing pokok di atas Nahdlatul Ulama. Khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan Nabi nerusakan. Tigo. Nggih, lah baru ngoten niku nek niku pun katam, pun ben diurus karo pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat. Ning slamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab slamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cetok waqafa billahi syahida cukup syahadat. Tapi begitu salat
Wong salat niku dilakoni wong donya, akhire donya niku salat niku kancane kathah. Wong donya niku kedadiane saking kun. Ida arata syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kun niku saking kana. Kana niku wa akhwatuha kancane ya. Akeh mulo akhire bakas agama sak kanca. Kancane salat. Nggih ketoke salat niku ya. Akhirat tapi begitu dilakoni salat niku ra iso lali nduk donya. Lho salat niku saderenge niku napa wu? Wudu. Saderenge wudu sing lanang kudu sunat. Lah sunat niku ngangge gunting. Gunting niku gawenan pabrik ning nduk. Donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lha terus sapa sing mikiri pabrik gunting iki lho. Ora ono. Saiki laser. Laser niku donya ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu terusan bareng ngoten niku salate wudu. Wudu niku sakniki urusane kali banyu. Banyu niku sakniki diurus kali pipa, kali kran, kali sanyo. Lah sampe niku diurus piye carane? Wudu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pi. Mas Pion. Donyone iki agama niku. Lah nang ngono kuwi melu mbok pikir apa sampe wis ben diurus Mas Pion, awak dhewe sing penting Bu. Wudu sing penting iso to. Donyo niku ne. Salat ning masjid. Masjid niku ya ora kaya lapangan ngene tok ya dibangun niku. Tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir, niku kudu ana semen. Semene. Lah semene niku urusane pabrik semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat perang ilmune sak donya. Lah iki sing arep mikir sapa? Apa sampean pasrah no liyane? Ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tu tukung. Tetep kudu ana sing mikir. Lah niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah ngoten niku. Begitu wis dadi masjid. Isih mikir jam. Kasih gawe jam. Lha soal kita mau kuta waktu yang ditentukan. Lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean waktu istiwa dadi ingak-ingok delok ngene menek wis bulane delok, jam ingok dulu. Lah nek mendung. Bingung ati lho. Lah niku donya jam niku perlengkapan salat. Salat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik kain. Sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa. Wong Jogja mikir kain yo Samitek, Sritek niku. Dene dunya niku donya. Hei donya. Untuk saya katanya udah kula terus ngedon donya ini sholat itu kau watak. Terus zakat. Zakat itu donya mau ada timbangan, ada takeran. Beras ada selepe. Ada rabu Rabu ini urusannya pabrik bu. Pupuk, ini dipupuk nganggo taeke sampean yo kakek. Indonesia kan taeke manungsa, taeke kewan. Begitu iku mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iku pabrik. Lha mangane manungsa niku lewat donya. Mangane slamete manungsa niku yo ora iso ninggal donya. Mula sampean nek pengen ngurusi manungsa sing kudu slamet ya donyane diurus. Ora usah dadak oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Dene iki donya. Ana sing ra iso ngising yo diurus ngangge dul kolak yo sugih. Lha ngene menungso.
Lha iku lho gudale untu niku lho diurus kangge pepsoden karo sikat pe pabrik suke. Dene iki donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Suke pinten perusahaan yang besar-besar ono naik ono Adidas ono napa ngurus delamaane menungso. Ora sing ngurus entute tok. Dengi biyen kan diurus kali simbuan. Iki boten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat mah niku arep ngurus entut. Jadi donya menungso niki sebab lewat donya, mula menungso niki perbendaharaane ya ning do. Donya boten iso. Dari ana sing ngurus napa kopokane menungso niku. Lu menghasilkan pabrik katembat. Kita icili-icili apa itu industri besar. Kita ana sing ngurusi idepe menungso niku lho. Idep napa sing ngebyok-ngebyok dawa niku. Ini templekno. Lu niku iso. Wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis. Wedak Sleman beras diceplok blonteng ka. Lindo ya kalau orang sih ngombe tegar ni, orang sih nama ngurusi sedotan tok Yusuke. Hati dia emang gaya pabrik sedotan. Orang ngombe banyu di sedotan itu nyok. Nanti kira kira ngaji keringetan orang sih ngurusi iki lah tisu lo. Ini kita barangnya dibuat belum pes. Nembian kan sapu tangan ye. Pabrik sapu tangan. Dan itu ben polisi ini ketok polisi mau nama sing ngurusi mesin bordire mereknya Butterfly. Ini ngurusin sih jadi Pak Harto ini tadi sekjan ini mengurusi lakonnya menungso nih dalane rusak dikekno aspal ini yang kanggu menungso cari sopo ora kanggu menungso emang aspal kanggu yuyu ora butuh aspal. Wadin donya ini akhirnya ini enggak gue menungso kabe. Makanya menungso ini gue raiso ninggal do donya. Tadi ojo kono menungso eling donya ke donyan. Lalu gue enggak eling donya gue enggak neng di. Ini sak mulia-mulia nih wong raiso sodako. Sebab kiri isek mulia wong iso sodako selajar berdi. Cerita ndablek mulia nyah masjid kang tadi mcite aku masih umo si deh lu ngapain umo loman timbangannya ikhlas medit lagi mula kula nek kale padha itu dianggarkan nggih pun kula anggarne kula kok ngono ya ora apa-apa timbangannya sampe arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lan iki donya. Ono teh niku sampe menghasilkan industri teh. Niku yen donya. Ya ngurus menung. Menung semangkane agama niku ya ora iso ninggal donya. Dadi ono wong terus munggah gunung ninggal donya. Ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampe nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Ini saya nak orang muda, memang apa? Ini paling ikhlas, mukhlisin Alauddin. Jadi mulai nojo ribet. Sampai mriki ini lagi, numpak Mio, numpak Avanza, ini donya apa? Saya gawe, yo mesti kadang orang saya sembayang, orang saya enggak sembayang. Urus donya, sampai pengen gurih mangane, we diurus karo wong Rembang. Digaike uyah. Sampeyan ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Uyahan nguyuhan. Lah nek uyah karo uyuh lho. Niki donya niki nyaten. Uyahan nguyuhan. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso apa sing iso? Kan kata sama tadi, wah aku ora iso, wah ora ngurus donya. Aku harus ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya, Dul.
aku tak ngurus masjid. Lu masjid isi gak apa ya untuknya anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APBN. Di antara APBN ini gua ono cukai rokok. Mulu saya mau melu-melu ngaram noro rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokok e sampean haram no APBN ini melu ha haram. Gua bangun masjid, masjid ha haram. Mulu wong sing ngaram no rokok dosa lewat masjid apa dosa nganggo masjid pemerintah lu hati-hati sambil dindonya aku pengen syar'i aku mau urusan bank itu riba gak apa-apa tapi bank itu urusan donya sampai iso ngaram no bank tapi ra iso ninggal duwe padahal duwe iki produksi bank duduk produksi ini KUD ayo bener hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri, dia terkait banyak. Wong maca Quran, kita paling resik tapi utang bangse percetakan Quran ini kusak dulu kita tuku negara utang bank dulu. Lo wong polisi ini kalau seragamnya kredit utang bank itu mah, apa mene banser? Ini kentunya. Makanya nanti tau orang N.O. Nek bab donya gerasah gerusu boten mau saya mana juga mau kok poro kiai orang ini haram musrik kok orang ini yang liane kan gawampang haram musrik hafir gampang ini kiai-kiai N.O. hati-hati soalnya apa? Duwe sampean punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Nah ini gampang-gampang haram itu kan duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustadz freelance. Betul lho Pakdo. Mulane paling enak kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno sampeyan. Lungi tentara kancanan wong NU enak ra tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU enak mpun to aman negara. Apa meneh wong NU donyone gak tau ditinggal. Donge. Donga. Donga niku akhirat, donga niku teng Gusti. Allah tapi jenenge donga niku ning donya. Mula sing donya ya ra ditinggal konco-koncone dijak dong amin-amin tok ae Kang amin dibangane kowe mumet wong ora ngerti bahasa Arab meng amin tok ae ngono wis kepegelen amin ngono kiaimu lak paham walhamdulillahi rabbil alamin lungge kan bareng sing donga tambahkan lah dijak teng alun alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki dijak teng desa mriki namine istighosah. Lah nek pun istighosah iku dadol plembungan ya payu dodol aman bakul-bakul seneng karo wong NU wong anggar pengajian bakulane Pak payu nek sing liyane ndonga meneng tak bare umat-umatnya ndonyone sepi yo ngoten iki ndonya ndak bisa ditinggal makane kiai itu ndak kerasa krusu. Apa menene wis bakas haji. Haji ini ku perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji ini ku minggu Gusti Allah orang yang goliane. Tapi begitu arep budal, sampean mesti urusane karo pesawat. Singe pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lan Yahudi ini mati kabeh awak dhewe lunga kaji nglangi. Lha mulane kiai itu tenang. Lho, nggih mboten. Lha niku lho mulane sampean ojo kok arane kiai ku kiai ndak revolusioner. Nah, visi ke depan itu visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu. Nek iso niku agama dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong
NU. Ngoten lho. Tapi nek gak iso, ya tetep ayo bareng, Pak. Bareng nek iso urusan dhewe, nek gak iso ya sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo Mas Pion, ya rukuno karo wong Cina, ngono po. Ora njaluk angel-angel, nek iso gawe yo dhek. Dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lah. Pengajiane teniki nggih. Iso dirungokno wong akeh soale iya nesone, nek sampeyan iso gawe sengawi yo dhewe. Dene nek ra iso gawe, rukuno karo wong Jepang sing iso gawe. Sonono tok kok angel to urip iki. Mung ngono ta Gusti Allah sing rukun. Aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa bersuku-suku li ta'arufu untuk saling pengerti. Sing rukun pengerten ngono ta ora iso. Nah, sampean ngaji, ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang, rukuno karo sing gawe lampu. Bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison, bareng ngoten niku didamel kali pabrik mereke Philips. Rukun nyambut gawe ning kono. Nek iso ya gawe dhewe ra iso rukun. Rukuno mulane menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak gawe yo dhewe. Dene nek gak iso dhewe rukuno. Lho ngono bayangin. Iki boten. Lah yo ngono nek pecah-pecahan ning aku ini. Padahal gawe anak dhewe ora iki. Sing rukun. Kiai gawe pengajian. Nek iso masango tendo dhewe, masango tratak dhewe, nek iso. Nek ra iso ya rukuno karo tukang tendo, karo tukang son, senajan sembayange bolong po. Ora lulus ngene kok angin to sampean. Dadi capaian dunia itu nek iso ya urusono. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuno. Ngene to. Sama nih iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik gawe ya. Nih gak iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuma ngono makane hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafar. Raku jangan tercerai berai. Lu ngono kadang angel. Mangano kadang kita ini saniki ora iso gawe ini lho. Niku mau rukun. Duit ra iso gawe, bank ra iso gawe. Ini tidak syar'i. Gawe yo dhewe. Begitu gawe dhewe bangkrut. Karena gawe BMT Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil tidak ada Baitul Mal. Akhir begitu sing utang ra iso bayar diuber koyo bank plecit. You understand? Ngono lho iso bahasa Inggris yo gawe dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Gitu. Nek dadi ulama ana dadi ulama yo ayo jaga kerukunan hidup bersama sing rukun. Sepodo-podo. Sampeyan selawatan rukuno karo bakul slayer, rukuno karo gagang bakul gagang pancing sing dingo ngene-ngene. Rukunan. Ziarah, ayo sing rukun. Sampeyan lunga ziarah ora iso gawe bis dhewe. Rukuno karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol taspe, ayo tukoni taspe. Taspe engko ning jero makam ya sing rukun. Ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah rung rampung wis sallallahu ala Muhammad sallallahu urung rampung sebelah teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu patika urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun urung rampung ana sing teko mlithi dikira copet dadak ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis ngono. Nek wis ngoten niku napa tulang punggung kerukunan umat tetap nah dotil.
ulama. Ulama, ente tau ngafirin wong. Ya mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman dunyamu. Lah iki bakul-bakul iso dodolan. Ya. Lah kok nek wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya, seneng karo tanah Surabaya wong ono Bang Ampel. Seneng karo Demak ono makame Mbah Kali. Makanya kon ngebom Demak, ya ora wani wong ono makame Sunan Kali Jogo. Maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Mulane seluruh teroris iki mesti ra seneng ziarah ku. Kubur. Nang ono kadang polisi karo TNI ra patek paham. Rawane paham lho, ati wong nek ngaji kadang diawasi iki. Teroris ora yo ra mungkin nek wong teroris. Nah, tapi saat ini pun mulai paham TNI Polri, ngerti bisa. Makanya nah, diundang langsung ke kawas ngerti wah. Aman. Nah itu, wong NU nek pidato mesti enak di rumah no. Wong kiai kita dibagi luru. Kaya kula kita nih kiai rasa timur rasa dibatasi. Wong iso dikandani khusus pengilaran ramu. Tapi kiai sing paling sekti nih kula sing pun khutbah Jumat nih orang nong wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ra ono sing iso mbatesi, mbatesi awake dhewe kanthi napa nyekel tongkat kali maca tek. Nah, kok nek maca tek kan itaqullah. Itaqullah. Lali teke sepul ki pasangin bubar teke. Nyekel tongkat ngene iki men itaqullah. Itaqullah tek ngene-ngene tongkate ngledak. Makanya kiai-kiai nek khotbah mesti santun ra bakal lalo-lalo wong cekelan tongkat karo maca tek. Itaqullah. Eta kula begitu teke mboten enten tungkate ora eneng saudara Jokowi. Yo ngono men. Aman nek karo enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia. Neda. Dari fondasinya NU ki biyen wis ngoten niku mulane sampeyan aja kaget. NU ki desa. Nek ki biyen NU sing iso ngurusi wong desa. Sing iso ngurusi wong desa nek ora NU sapa? Sing liyane kon ngurus desa yo kafir musyrik kafir musyrik. Ana wong desa pengen sedekah laut ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tuntunane musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko daginge awake panganan yo ndase tak cemplungne laut. Tuh mboten musyrik. Ora wong makani iwak lho kok musyrik. Mulakno ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, meng butuh dasi tok uncalno ngono ae. Bendino dipanen ora tau dikeki mangan. Lah aman iki ya ini. Dadi mulakno sing iso ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wit tak dikemuli iki musyrik. Cek gak ditulisi karo bocah-bocah. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa iku lu makani tikus sing ning pinggir uwit kuwi iku. Ngene ta enak wong kula niku kadang ngene mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng kok. Tuku kok digelep pasar. Alah ning kono kula ana kirik ana kucing ana apa sing mangan. Mung sing butuh mangan ra menungso tok. Ngene wong angel trenggiling-trenggilinge doyan. Jadi sing iso ngurus. Ana dolanan akeh, ana sing liyan, "Wah, iki musyrik." Lah iya wong dolanan akeh lho kok musyrik. Ngene wong apik ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan yang duwe diketakno raimu kan gak bencet. Piye sama mong? Lara nih gue sih bisa ngomong, yo ya, orang Indonesia desa nih, udah meneng desa kok mesti tinggal wong NU, kalau mesti bubar nih, orang sih bisa mulang, mau mete di kape, fir, musyrik, fir, musyrik lah ya, wong ngono wong mati ngelumpuk karo tonggone lo kok di musyrik no, ini ngopo tuh kang kang, wong tonggone teko, ti bangane dadu lah ya mending kumpul tahlilan, ti mulano, mulano sampe nih wong desa, enak melu NU. Ra iso dikir, ya iso dikir wong kiai nemu muni la la illallah sak dedel-dedeli sampe nek krungu bendira lah ya iso krungu nek nirok nirok ya nek kiai meneng meng ketop-ketopane tak lha niroke opo sampean mek tuwek kiamat kurang rong dino ra iso dikir sampean ngene sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawah
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketumon ana wong adzan zuhur setengah telu nek ra wong NU ra. Wong ngenteni makmume sing ning sawangon bebek ngono apa. Rabbana ya Rabbana. Karo tolah toleh ndi makmum kowe. Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne utut. Iki ayine tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dening kusik ra teko-teko baru kiai nesu diuruke anjang-anjang le. Enak le meneh enak. Ribut tarwe. Wenu. Cepet ngono. Eh suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Lah sing siji 8 ya cepet. Nah bener ndi? Ya loro-lorone bener. 8 ya bener, 20 ya ben. Bener cuman sing 20 luwe aman timbangane sing 8 ngono kok. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 sampe di sisa 12. Lha kita ngetirine sampeyan iki. Nemene iki ngono ta kok angel. Katene kok sing bener kok. 20 sing kurang 12 nang golek nendi. Nemu ngene iki guyon aja digawe serius-serius ngene. Selawatan sampe neneng desa selawatan ngerti carane sing santri mesti diajari marhaban ya nurul aini marhaban marhaban diajari ngono tapi nek sampean senengane dangdutan ya diajari ya rasulullah salamun alaikum ya diajari sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika harus dengan joget-joget saiti Anglia numpak apal sing lagi putus cinta ya Nabi salam ya narap cerita karo sopol nah jadi wong seneng Nabi nganggo selawatan carane dhewe. Ono sing protes, "Wis seneng selawatan. Selawatan kok nganggo joget barang. Wong seneng apa urus." Lah senengi seneng iki petuk pacare kok adoh wis. Yes. Lah seneng ya ngene-ngene. Apa seneng kok anta Samsun anta Badrun. Ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji. Engkau seperti purnama kekasihku, jerawat tok ae seperti purnama. Ya kan entek apa itu ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Sampaikan hajatku. Lha ya ning ngene Pak musyrikna lha ana wong muni, "Dik, aku enggak sehari enggak bertemu denganmu, mati aku." Ya musyrikna ngono mosok mati krono ora petuk, mati ya krono Gusti Allah lho. Mulane kalimat-kalimat ngene iki wis aja sampean rungokno ya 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 ngono. Saiki wong ribut opo? Ngono selawatan kok. Terbangan tangtung-tangtung berbagai kuping jadi ayo wis kuping-kupingku dhewe terbang-terbangku dhewe ora modal kok cerewet. Lha sing ngoten niku mawon seribet. Ngono kula kadang lagu-lagu selawat banyak yang musyrik, oh, lagu cinta kok pok musyrikno. Rumah irama musyrik dhisik dhewe. Ku tahu rumus dunia, emang kowe ngerti rumus donya? Kaya Gusti Allah lho. Ya kalimat mahabbah ngoten niku. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Petuk Gusti Allah malah takok pacar, wes kowe musyrik lho. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu dan tak pernah terlahir lagi. Ngawur ndasmu semono gedhe nek kembali ke rahim. Wah itu membicarakan kalimat-kalimat guru yuraran teh. Mana selawat? Mana nebakasan kalimat cinta ini yang paling apa? Iya tentang kitab Kisosul Ambia niku. Manu emprit jatuh cinta. Ngertos emprit cemen. Nih emprit cili semin ini jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngerayu pacare di emprit. Apa mas emprit? I love you. Emprit itu jawab prek.
Loh, Gempret, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kamu bilang prek, pret. Wahir Gempret yang sempol yang pek. Gempret, kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Kan ku hancurkan kerajaan Sulaiman, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing ku nunggu kerungu dan guyu ngekekeke. La ilaha illallah, prit prit lambemu. Lemprit nih jawab ya enak ya Sulaiman, jangan begitulah. Mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan di komentari ya Sulaiman. Lu makanan ini desa-desa ini Indonesia kenapa masih tetap aman? Ya ada pakai NO-NO ini yang saya ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu, dodolan larutan penyekar agar pengajian ya payu. Ngelukun lu, ini aku naik mulutan, ini aku sing payu biro sampe anaknya coba. Saat desa ini aku anggar mulutan, ini mesti ono gak kegiatan mulutan. Itu sewa tendone biro, sewa kursine piro, sewosone piro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu, anggur cino apa? Payu kabeh, payu nih wis mulutan. Lah niku sak ulan mulut iki sing payu piro niku? Dipayoni karo wong mulutan. Engko durung rampung wis payon napa? Muharraman, durung rampung payon sabanan nyadran. Wis pokoke payu kabeh, makanya pasar bergerak karena apa? Menggerakkan agama ya tidak pernah melepaskan dari dunia ini ya. Arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain, monggo. Nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa, sing rukun no, karo sing iso gawe kain. Makane sing rukun iso ki pinter turu rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea, aja kok pake ning Korea ya aja ngono. Lemila dawuhipun Rasulullah nang sederhana nek bab donya niku. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama lah khairan ini ku nakiroh, khairan ini ku nek nakiroh maknanya khairan kamilan keapian kang sampur no lapik sempurna ini ku radae menungso ini ku dae Gusti Allah ini api menungso mesti ra sempurna mesti bareng liane bolak balik tak contoh nunggu ngiling pengajian ini apik no mboten sing paling apik sinten yang kekiai ini mesti ini. Ngomong gitu mau buat ini sing protes atau nungok no ngomong ape rata kok rak orang mulai nih kiai ini rung teko umpamanya wong ape tapi kulo yura entuk muni ape sebab kulo rakyat itu ape mereka nih rati undang kali pak imam nih rati undang kulo tetek kita kulo nih buatin beliau sing undang gak kulo yura nengkin lah nih gua ape kulo no pak ape pak imam nih buatin sakit kulo buatin teko yura rapi pengajiannya sampean. Wong kula niku teko niku ditelponi terus kali Pak Ardo. Gus tugi nggih. Pak Ardo iki telepon kula wis ket buntet niku ngeling. Tapi wong sing nelpon Pak Sekda kula ya ora wani kowe teko. Lha ngene iku ngoten niku. Terus pengajian niki dadi apik sebab napa? Panjenengan dugi. Nek panjenengan ra ono sing teko niki mboten pengajian, niki deleming. Jadi kok apa sampean apa sampean apa kula iki padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lha kabeh niki yo dadi apik. Dadi banser sing jaga nek ora dijaga banser yo elek banser yo ngatek ngene. Mun yo apik. Apik kabeh sing masang lampu yo apik, tukang sone yo apik. Anak-anak dadi ayem anteng soal tuku jajan, sebakul jajan yo ah. Ape sing rapik bapak nih bojone lunga ora disango. Sango ning ngono. Kesane tuku jajan. Lha jadi kok ape ning mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapak nih lho lungo ayam teng ngriku soalnya napa? Garwane gelem ngumbah klam. Lambe nih mboten gudiken sampean. Lah ut klambi diumbah sebab ono ringso lho ape kabeh.
satu rangkaian kebaikan ini. Makanya wong mlebu swarga niku rombong. Rombong sumaran, rombongan. Imam apik soalnya ono ne makmum. Polisi apik soalnya ono sing kurang ah. Jane wong wis apik kabeh polisi prei. Tentara iki padha ngono. Lah, endi ono apik iso ngadeg dhewe jebul. Kulo pengin takok. Lha mulane mangan mawon wong niku dongane Allahumma barik. Lana napa mboten parikli, napa mutakalim alghair mboten mutakalim wahda. Wong sreten-sreten dhewe. Ya mangan niku bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa? Alah, nglibatne tukang selep nglibatne napa mboten. Kadang sing gawe bumbu sapa. Dadi donya niku mboten enten sing ngadeg ijen. Wong sifate donya niku pancen ora iso sempurna nek ora bareng ba. Alhamdulillah. Ya. Lano jobe wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng, bahkan agama bareng-bareng. Lah sakniki donya bareng-bareng kabeh pun. Sing ora bareng-bareng apa? Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko. Yahudi ra teko ning pesawate teko sone teman teko kabeh lampu teko listrik to. Ana dunyo dadi siji. Emang biyen wong niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan terus saged. Lah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global ketemu dan saling mengisi. Ngono terus awak dhewe metiti nek kelebu rukun kaloriane. Lebu badan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama, bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, bedil-bedilan karo sing gak jenggoten. Kan entek sampai sak ngene kok. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak mlaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Ini sebab dijogo kebersamaannya kayak begini. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal teng Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama. Ulama pede kula dadi wong NU. Lebih ini kalau tentang Jepang ini jalur cerita bab NU yang Jepang karena mayoritas Muslim Indonesia yang di Jepang sekolah tadil ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Sing ning kono iso trimo, sing liyane oh ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid ini kok. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indo. Nih haji sing antriane 20 tahun nih mboten Indonesia mboten enten. Lha niku sebab napa ya kiai-kiai ngopeni robana robana niku. Jadi aja zaman kiro begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa ora iso basic utama dasar utamane Nahdlatul Ulama niku napa. Iktikot ahli sunnah wal jamaah. Nggih, mulane diarani Nahdlatul Ulama sebab ulama niku pewarisena nabi. Mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiaroi napa niku sak niku diwarisi awak dhewe teng Jogja. Diulang kali kiai-kiai Jogja sak niki mbata kabeh ngulangi niki ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali kerapiak kali Mbah Halimah Maksum diulangi diwarisi ilmu Mbah Mufid diwarisi Mbah Munawir kabeh Mbah Nawawi kok diulangi niku. Lah pewarisi sinten nggih pewarisi para napa wali biyen Mbah Hasyim Asy'ari Mbah Halimah Maksum diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim. Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh.
Mbah Sari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Salatiga mriku, niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbah Abdul Halim Menowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bo Menang, Mbah Bonang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumadil Kubro Turgo. Munggah rono kala-kala ziarah Wali Songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas petang miliat setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman sing bantu. Mulane aku klepek sok kudu teko panjenengan Pardo ben aku iso jelasno kali tiang-tiang bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggak imak gek ana makame ngoten niku bantu Pardo menganggarkan 4 miliar setengah dadi dalane le sing maune nganggo oyot nganggo napa lan niku biasane kula kholi malam 10 mukhar Muharram mulai sesuk nih malam 10 Muharram ayo merono tak beleh no sapi le. Enak betul. Nah itu kan. Duh, Sayyid Muhammad, Sayyid Jumadil Kubro diwarisi Sayyid Muhammad Tasih. Muridipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, muridipun Sayyid Abdul Malik Mongol, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qosam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, nggih. Muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shodiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali lan niku sing murid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ahli sunnah wal jamaah, wong Nabi, wong Mekah, nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarung, sarungan baune sarung niku ya jubah diarani baju syar'i teng mriki gawe tandur mboten saged akhire klambi syar'i dikethok. Kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ora duwe huruf ain duwene monggo bathonga. Mula syar'un dadi sarung, sarukan dadi sarungan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lintingan sarung. Ngono kok bena. Ya ora sing bunyi. Lha ngaten-ngaten iki santri mulo Jawa sampean. Ulangan-ulangan niku benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing sakniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Ya termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Jawa diulang nembang. Biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumat dumadi. Supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang. Ini ku ya ulangane Islam niku tembange maca pat uripmu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun alam donya manggon jero raga sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kali khafa khafado wong Jawa diarani dulur papat limo pancer mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa iso nganggo tengen pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya rahmanu ya rahim nek nganggo kiwa sono matekat siajiku jaran go ya pengen rusak nek tengen la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono matekat siajiku bandung bondo asa nek pengen sugih nek tengen ya fatahu ya rezak nek kiwa bawa pitik cemani munggah gunung kawi. Gae mono kiai kali dukun niku kadang padha padange golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ra tau adus ya ketemu. Gae golek pitik ilang takok kiai ketemu niku ning padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang nganggo baterai ya pitike ketemu nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong
bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang, kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Mbah, kemambange nyawa medun ngalam donya sambut ngapati mito. Ditoni nek wis bar Mas Kumambang tembangi mijil menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Nek pandu siji seteng. Iku mijil tembange nggih. Lah nek bar tembang mijil niku tembang kinan. Di lah cilik-cilik ngeten iki sangoni kanti agama kanti akhlak lebokno TPQI TPA Raudhatul Athfal masih toh diwulang ngaji cilik-cilik niku ora gelem ngaji sadu. Yo nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanti agama kanti akhlak diulang ngaji tenan cewek kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek ulangane ya. Ngel napa mrene pun bar sinom tembange asmara dono nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rapi. Nek wis bar rapi tembange dandangku lo ketemu dandang pahit ketemu gula le ki merasakan manis pahitnya kehidupan itu bojo bagus ganteng kok Pak Arto kok Pak Imam gula asidik ngono gula sampai wong bawian yo melu manjen legi ngono iku jenengane dandangku. Lha lha nek to bojo wis rupane elek ra tau nduwe dhuwit jenengane ngramal togel ha niku pahit uripe. Lha mulane dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Tupan dan wis bar dandang kula tembangi dur mo wis wayahe berdharma bakti cara gedhang metu wae mulane nek rabi ditangkei gedhang arep omah nek iso menungso kaya gedhang ora bakal mati nek urung uwa tebang ping 50 buntut nek urung uwa tetep lu kula iki wayahe berdharma bakti nek duwe tenaga dharma bakti tenaga. Nek duwe ilmu dharma bakti ilmu, nek duwe bondo dharma bakti bondo. Lho nggih nek waya mulang ya mulang nek ilmu. Nek duwe kekuasaan yo tenan ate opo-opo ya tenaga resik-resik dalan menika. Nyapu. Lah nek durma kok ora nang sampean lakoni berdharma bakti menungso kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung kur dengkul wis mulai linu untu wis mulai pro tol mripat wis lamur ngene ku pangkur wis nang mungkur maune salak letak pecah sakniki mangan jadah untune co ha iku pangkur nang mungkur wis nang mlebu masjid golek dalan padang raketang setahun pisan riyoyo dalan padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nah niku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ro copot rogo sak sukmane tembange mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku bacok leboke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nah akhir mesti takoni merebu ka Allah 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 malaikat mengatakan mangkel goblok ya. Muni Allah wae keliru Allah tawapuk lambene sana puak jare malaikat rokep ojo kang ojo piye kok muni Allah Allah iya ila tempel randi alibak tak duwene ono cara oh mulano ayo sinau nggih mulane wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah mulane sampean niku neneng kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah nek ana toreko sampean nang melu engko ora diulang ya Allah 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 lampe iso muni diulang ndase ra iso muni diulang gedhege. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan raiso muni diulang nyekel tes
bebe, dengkul ra iso muni diulang si silo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, leyeng gini. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene. Diulang kabeh, engko sak waya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah, ndas keceduk, masya Allah, kesandung subaha Allah, pecak telek, masya Allah, bujumoro, alhamdulillah, tanpa tak delok bujuku saya urip, aku saya kerungu ngorok, enak nyebut asmane Allah, lamulana ini kunggeong, enak duwe toreko pelajaran nyebut asmane Gusti Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, jadi rung iso kok wis mati. Ya rapopo, sebab mati nih wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulai teko, yai kula ajeng biat Fatih, apa dikiri ping pinten yai ping satu sebutan kuat yai nek satu kuat ngupira, gangsal. Nah, sing sangat puluh limo, penjenengan penjenengan kan sopir kula penumpang, sing penting numpak turu ngorok tekan bon. Dini ku sampe jenengan ngantuk pun tak tukok rokok. Nggih, tak tanggung. Akhirnya kiai ini nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal. Menanggung 1 juta istighfar ya cepet. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atatama kholakallah, atatama kholakallah. Pun rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah. Gawe semut wis triliunan. Lha nek sak waya-waya mati di Singapura Gusti Allah, lek ra tau belajar belas ngaji ora apa-apa ora merebuka merebuka tawaplung pak ngene langsung dicanggah gulune kek langsung weru akhirat dadi wareng wedi kethop cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajurmu mur kaya getebok po bosok mulai pangkatnya menungso anak bapak simba buyut canggawan yang udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketepok bosok dah lemulana enak lemulana akhirnya tembangnya dadi dikeke gamelan selindro pelok nang ning nang nong dangdang gumuripmu nang ning nang nong yo nang kene yo nong kono yo nang kene yo nong kono tapi nek pengen pungkasan apik dangdang kung dangdang balik nang sang yang a kung dang balik oh nang Gusti Allah mula nurip nang ning nang nong yo nang kene yo nong kono yo nang kene yo nong kono kadang ning kene ngaji kadang nong kono nyolong pitik yo urip wis ngoten niku kadang apik kadang elek nek pengin pungkasan apik dangdangkung dangdang balik nang sang yang agung cuman wong Sleman kadang ora ngerti nang ning nang nong dangdang ngene yo ngene yo jalan ngoten niku ya. Bareng ngono dijak mangan bareng wong biyen nggih cempret kabeh tangane wijiane mawar kenongo kan kandel uripmu warna-warna kenongo no kenonge ning atimu kudu kandel nang Gusti Allah lho ngene iki kira-kira jarine ulangan Jawa nggih mboten iki ulangane para wali lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali wali niku sinten ya wali niku sing betok agamanipun Allah sing nata wong Indo Nesya sing maune rojo kawulo dadek kisici kulukum ro'in waku lukum mas'ulun an ro'ayati mula wong Jawa wong Indonesia dadi ro'iyah ro'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat jadi dawuh Nabi rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab rakyat nek ngumpul musyarakah mula dadi masyarakat nek beda faham wasyawirum fil amri dadi musyawah roh sebab sing noto mbiyen para wali mula diarani wilayah wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Nah, mulane NU pewarisi para wali NKRI harga mati. Lu ngoten lho Pak polisi Pak tentara. Memang ngoten niku tok. Dadi dadi wayahe niku enak. Insyaallah nggih. Tadi menyongsong 1 abad, menyongsong 2 abad itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dewe, lek gak iso sing ru. Oh, ana semoga-moga sedaya barokah, sedaya manfaat. Sedaya kula ngene iki wau manuk glathik cucuke abang, mboten manuk glathik cucuke biru. Bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus turu. Al-Fatihah. Surah.
Iyyaka na'budu wa nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yufi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu. Kami yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah lana fudhal 'arifin bi hikmatika wa ansur lana rahmatak. Adzkirna wa nasyukuruna bi dzikrika ya Allah. Ya Allah. Ijala ladina duriyatina tilamina almina ilkhair ibadah muslimin qiyamun wala abayna ummatina ujima shaykh mashaykhina wajidati wajidatina masyidina hududul ulama Allahumma ufir lahum warahamhum wa'afamu fa'anhum Allahumma tahinu ajiru muhatim wa'alaikum wa'alaikum Allahumma jala qabr muratamiratul jinan Allahumma jala matur jamil qabur bina lillahi lillahi muhammadu rasulullah biyaqunul ma'inir jila rabbiki radiyatam marudiyah fadukhuli fa'ibadah khujanit rabbana atina fi dunya hasana fi al-akhirati hasana waqina adhab an-nar sallallahu alaihi sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha اللهم عليه ملا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد jamaah sedaya dalam menika ubi dari akan undangan makitan saking dusun kepusuh saking Habib Ali bin Ahmad Babaki menika ingkang kaping 73 kalian Habib Ahmad bin Ali Babaki ingkang kaping 36 kasuwun dawuhipun benjang dinten Sabtu malam Ahad tanggal 22 Syawal 144 Hijriah atau 13 Mei 2023 Mei jam kalih doso dumugi paripurna maparipun wonten dusun kemusuh Banjur Jawa Tempel Sleman Ngayogyakarta pembicara para habaib dan para ulama para mlebu dumateng sedaya para jamaah kasuwun rawuhipun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad